Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga sedaya tansah diberkahi lan dirahmati dening Allah. Pinaringana kawilujengan awit donya nganti tumeka akhir. Puji lan syukur tansah kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat, rahmat taufik hidayah lan inayahipun, kula panjenengan sedaya wonten ing saat siang menika pun takdiraken Allah tasih saged kempal wonten majelis pengajian kanthi boten manggihaken alangan. Muga-muga anggen kula panjenengan rawuh rene niat ngaji diparing ana hasil ilmu ingkang manfaat dunya lan akhirat. Awit napa simbah-simbah biyen wis bola-bali marai donga. Donga apa? Dongane kok nyuwun ilmu sing manfaat. Nganti ben dilagokke karo ben diapalke karo anak putuke nganti lek ndongake dilagokake kok. Niku Mbah Kyai mbiyen. Lah, ilmu manfaat menika ingkang kados pundi? Sak mangertos kula setunggal wekdal panjenenganipun Nabi Daud alaihi salam menika matur dhateng Gusti Allah. Gusti wa ma ilmun nafi'. Kepareng matur Gusti ilmu ingkang manfaat menika ilmu ingkang kados napa? Iki sing ditakokke. Ilmu sing manfaat sing kok ngapa? Apa sing nek duwe ilmu njur muride akeh mboten? Apa nek duwe ilmu terus dhewe ora tau kumpul tanggane mboten. Allah anggenipun paring dawuh ilmu sing manfaat kuwi endi-endi ilmu sing marakake tambahe taat lan ibadahmu maring ingsun, marai tambahe nyuda laku maksiatmu marang ingsun. Jadi ilmu manfaat niku ilmu sing marake mundhak kebagusan. Ayo pinter ngaji wong karo tanggane ora gelem takon kok. Ana apa ora, Kang? Niku namine ilmune ora manfaat. Wong Al-Qur'an lek dawuh pun cetha wa tasimu bi ablillahi jami'a wa la tafarraqu. Kowe kabeh iki tetanggan ki sing guyub sing rukun aja do pecah belah. Ha wong tak adu tritis kok kepethuk kok ya ora tau takon. Ambuh perkarane apa aku ya ora ngerti. Asline jane ngaji bendina, wah nek ngaji jane mangkat wae lebar subuh kok. Lek bali nganti jam 12 awan. Ane wong karo bapakne ya ora bekti, karo mbokne ya ora, karo tanggane lek jamaah ya malah ngaleh ora nang musala kono. Ana apa ora? Ayo terus lek ngaji kok ngono kuwi. Niku naminipun ilmune ora manfaat. Dadi nek ndelok pemature Nabi Daud dateng Allah, wa ma ilmun nafi, menapa to ilmu manfaat menika Gusti? Gusti Allah lek ngendika ya kuwi ndi ilmu sing marakake tambah ngibadah lan taatmu marang ingsun
lan bisa nyuda tingkah laku maksiatmu marang ingsun. Bisa tambah lera seduluran, bisa ngurangi oleh padha drengken-drengkenan lan memungsuhan. Nisbate anak nek ngajine kok diparingi ilmu manfaat, tambah taat lan bektine nyang wong tuwa. Nisbate wong wedok nek lek ngaji pinaringan ilmu manfaat, tambah bekti karo bojone. Niki ilmune manfaat. Ah bojo kula pun pejah, ya wis mati ya luweh. Nek sampean bekti karo bojo lah senajan wis mati lah ya cok dikirim to. Bar maghrib bacake Fatihah. Lebar maca Fatihah dongani ya Allah Gusti. Anggen kula maca Fatihah, mugi ganjaranipun panjenengan paringaken dhateng almarhum bojo kula Kang Sujadi. Upama jenenge Sujadi. Niki nuwun sewu lho Kang. Nek wong wedok ditinggal mati bojone gelem kirim ngoten niku. Nek pancen atine iki ati resik tenan, niki saknalika karo Gusti Allah. Sing lanang niki nang alam kubur diparingi rahmati Allah. Diparingi pepadang. Diparingi pepadangan kubure, jembaran kubure. Sehingga krana saking bungahe sing lanang niki nganti menuwun dhateng Allah. Alhamdulillah Gusti. Kula dipun paringi bojo bektosipun dhateng kula ngantos kula sampun pejah. Tasih bektosi. Mila saking remenipun kula kalian bojo kula Gusti, mugi bojo kula enggal pian susulaken kula. Wah, masyaallah. Oh niki bojo sing nang kubur saking senenge kaya ngoten. Alhamdulillah. Kan iki. Dadi ngaji iki ya nyuwun ilmu sing manfaat. Nisbate ngaji nek wong wedok ya tambah bektine karo sing nek wong lanang ya tambah gematine karo sing wedok. Ora plak-plek ngono lho Kang. Wong ngladeni ora kebeneran sithik apa kasinen jangane. Diundang sing wedok. Ya. Leh. Terus pundi? Cekek dhewe. Wah, la ilaha illallah. Jangane iki ditudhungke cekek dhewe. Mongko ki wong ahli ngaji ngono kuwi jenenge ilmune ra manfaat lho, Kang. Yu. Bu. Sampeyan nek ndek bojo wis rewangi masak angel-angel ngono kuwi njur diundang to di ngono iki sampeyan lara atine apa ora? Kae rungokke. Boten pikantuk. Kanjeng Nabi menika midharek ngendikane Dewi Aisyah, "Ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ta'amin qattu." Kanjeng Nabi karo sembarang dedaharan ora tau nyacat. Mboten nate nyacat. Nek kersa itu kok mundut ndahar. Ning nek ora kersa teko mendel. Ora kaya sampean mau. Kasinen kok. Ya, nyuwun. Cekek dhewe. Masyaallah. Kuwi jenengane ngelmune lek ngaji ora manfaat. Paham mboten? Paham mboten? Lan iki mulane monggo. Awake dhewe ditlateni lek ngaji. Nyuwun maring Allah muga-muga ledha ngaji pendak Selasa diparingono hasil ilmu ingkang manfaat. Bab ilmu nek manfaat niki bakal nyelametake Gusti Allah arek paring keselamatan karo wong sing diparingi ilmu manfaat mau awit dunyane nganti tekan akhirat. Allahumma amin. Lah setengah saking, Pak. Iki kula arek kenae gawean karo wong lanang iki. Nek wong wedok ya umpama arek melu ya luweh. Ini iki sing atawi gawean wong lanang. Pak.
kira-kira sampean sok nek ditimbali karo Allah, timbali sowan ngarsane Allah ya rupane mati. Kuwi arepe pecat nyawa iki kepengin weruh papan panggonan sing mulya apa kepengin weruh papan panggonan sing rekoso. Sebab ngeten lho Kang, kula lek matur ngoten niku, tiyang menika menawi sampun badhe pejah. Niki mangke nek nyawa niki karo malaikat Israel dicabut pun tekan napa niki? Tenggorokan niki dindek. Dereng langsung dicabut. Nalika tekan tenggorokan niki dindek. Terus tiyang sing ajeng pejah niki diwerohi papan panggonan sing arep dinggoni mengkone. Lah garek sing arep diwerohi ku apa nek pancen dheweke iki nalika uripe ahli ibadah ahli taat ya mestine diwerohke papan panggonan ingkang sae. Ane nek uripe wong jan karo tanggane ya ora tau apik, karo wong tuane ya ora bekti, mangkat ngaji ora tau. Anjajal titen niku nek modar lak pendidikan. Lah niki Kanjeng Nabi kok paring dawuh ngaten. Sapa wonge gelem nglakoni salat sunat 4 rakaat saben-saben dina Jumat. Salat sunat itu 4 rakaat yang nglakoni pandak dina. Ha wektune ya apa? Wektune sadurunge imam munggah nang mimbar khutbah. Dadi mula nek sampean arep tindak Jumat iki tindak sing gasih. Lah 4 rakaat itu salam ping pira? Salam ping kalih. Dadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Niku napa wacanane? Mboten gak angel. Rakaat sing pertama Allahu Akbar maca Fatihah sepisan. Terus maca kulhu ping 50. Menawa selesai ruku. Ruku sujud ngadeg meneh. Maca Fatihah meneh. Pisan. Terus maca kulhu meneh ping 50. Ruku sujud tahiyat salam. Wis oleh 2 rakaat. Ngadeg meneh. Takbiratul ihram maca Fatihah pisan, kulhu meneh ping 50. Dadi 4 rakaat niku kulhune 200. Niki dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi, wong sing gelem nglakoni salat sunat 4 rakaat nang dina Jumat sadurunge imam munggah ana ing mimbar perlu khutbah. Niki mau wong iki mengko nek mati sadurunge pecat nyawa niki karo Gusti Allah arep diwerohi papan panggonane nang swarga. Amin. Lan diketokake iki lho kowe engko papane nang kene iki. Iki lho calon bojomu semene akeh. Widodari niku ketok wis daya. Mula wong angger iso ngajegake salat sunat 4 rakaat nang dina Jumat niki wau mati sak mangsa-mangsa sampean titeni mangke lak matine iki wajahe lak mesem pun sampean titeni nek mboten pitados nek kula sampean kok ora gelem nglakoni rugi wong tak delok-delok cara sampean iki nglakoni ya ora bola-bali kok kadang-kadang mung paling olah ping 4 ambalan jero wis. Ha nggih ta nggih. Anek umure kula sampean garek sensasi lah ya menggarek ping 4. Nggih ta mboten? Lha niki pendak Jumat. Anek wong wedok niku nek sing ahli Jumatan niku saged nindakaken. Ning nek mboten melu Jumatan mboten saged. Wong niki dawuhe Kanjeng Nabi dipun tindakaken wonten ing dinten Jumat saderengipun imam munggah wonten ing mimbar.
Kula niki matur ngaten menika tak delok-delok teng masjid niki niki ya wis ana sing ajek wis rada suwe niku. Iki kira tok ngakoni wong angger kula tekan kene wis ngadeg nang jero kae kok. Kula tak pikir-pikir iki wong sing arep diparingi kebejan karo Gusti Allah ya iki. Lah niku pancen kadang-kadang wong setan ya Kang ya. Masyaallah. Niate pripun, Pak? Niate. Ya itu kok usoli sunatan mutlaki ngono. Usoli sunatan mutlaki. Salat sunat mutlak. Utawa salat sunat hajat nggih kena usoli sunatan liqadhail hajati nggih kan. Sing paling tepat niku salat sunat mutlak niku mau. Usoli sunatal mutlaki rakaataini mustaqbilal qiblati lillahi taala. Iki khusus kanggo wong lanang-lanang lek nglakoni pendak dina ala tak maturi ngeten iki sampean ki nek mangkat Jumatan ben rada gasik ngono lho Kang. Wong aku kewinginane lek mangkat Jumat iki rada keri. Wong jam 12 kurang seprapat niku gek mangkat kula niku wong sebab niku esuk dikroyok dayoh wae. Wis ngatiyane kok dayoh ora pamit-pamit arep tak tundung aku ki ora kepenak. Bareng tamune pamit kula medal. Kok jebulane sing nang mburine kula kok ya isih ana jal. Mengko ya wong tuwa jajal. Wong tuwa kok lek mangkat Jumat kok ya keri oh alah. Masyaallah. Kula sampean iki nggatekno lah nek dina Jumat. Monggo diperlokake supaya bisa lek tindak Jumatan iki gasik niki wau ngazam pendak dina Jumat nglakoni salat sunat 4 rakaat. Niki fadilahipun ageng sanget. Fadilahe ageng sanget. Iki setunggal. Sing nomor lorone niki kanggo wong wedok barang ya kena Bu nek iki. Sing nomor loro niki. Mau sing anu kelingan ya Pak ya. Salat sunat mutlak nang sadurunge munggah Jumat. Wacane Fatihah pisan kulhu ping 50 dadi 4 rakaat kulhune 2. Iki keterangan sing wis dawa tak terangke esuk Selasa nek jauh urip aku. Fadilahe niki itu kok tak jikok sing pokok-pokok sik wae. Sing nomor lorone kula nyatet hadisipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh sing cara Jawane sapa wonge ngajegake nglakoni salat sunat fajar nang omah. Lek nglakoni salat fajar iki nang niki karo Gusti Allah sepisan wong kanggo ajekle salat fajar nang daleme sing nomor 1 karo Allah arep dijembarke rezekine. Nomor lorone arep dikurangi le persulayan nggon rumah tangga. Senomor lorone. Nomor telune arep dipungkasi nek mati sak mangsa-mangsa kanthi pungkasan iman. Sing nomor 4 wong iki sing ahli salat sunat fajar niki arep dipapakake nang swargane Gusti Allah. Salat fajar niku nggih lek nglakoni nikon paling telat niku anggere wis adzan subuh. Subuh niku pun adzan, anjur panjenengan terus usoli sunatal fajri rakaataini. Dadi ora salat sunat qobliyah atas subuh, Kang. Nek subuh niku mboten wonten salat sunat qobliyah. Anane salat sunat sak sampune adzan. Adzan rampung terus nglakoni salat sunat fajar 2 rakaat. Ning niku nek cara Imam Ghazali wacane tertentu. Jadi rakaat sing pertama
lebar takbiratul ihram niki maca Fatihah sepisan. Terus maca surat Alam Nasroh laka sadraka wa wadokna angka wizrok saakhire. Niki sing rakaat awal. Mangke sing rakaat ping pindhone lebar Fatihah. Surat sing diwaca surat Alam Taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Niki nek cara ngendikane Imam Ghazali. Nek empun salam, nggih. Nek empun salam niki terus aja diiser le lungguh sikile saka tahiyat akhir tetep lungguh kaya tahiyat akhir terus panjenengan didhawuhi maca Fatihah sepisan ayat kursi sepisan njur istighfar monggo istighfar arek apa terus lebarne istighfar njur ditambahi sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Syukur ping 3 ora-orane pisan. Njur nek sampun terus ditutup nganggo selawat Ibrahimiyah atau selawat ulul azmi. Selawat ulul azmi niku sing cok diwaca sampean ke lho Kang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa Adama wa Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin sholawatullahi wassalamuhu alaihim niku ping 3. Fadilahe maca selawat ulul azmi niki ping 3 diparingi ganjaran padha karo maca kitab dalail katam sepisan. Dadi padha karo sampean ganjarane maca selawat ping 12.000. Niku pendak lebar salat fajar niku wiridane. Lan pun rampung ana dungane sing khusus Kang. Iki nek ora Selasa ora tak omongke wong ki rahasia iki. Dadi nek pun rampung maca selawat niki wau terus dungane Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma ajirni minan nar iki ping 7. Terus nek ping 7 terus ditambah Allahumma adkhilnil jannah niku ya ping 7. Niki didhawuhake teng mriki. Kanjeng Nabi dawuh nek kuwi iso dilakoni salat fajar niki wau iso dilakoni lan wiridan-wiridane niki wau ditindakake Kanjeng Nabi dawuh sing nomor 1 uang iki mau arep diparingi sing nomor 1 dijembarke rezekine. Nambah dilalah sak mergane dijembarke. Sing nomor 2 berkurang atau disithikake persulayan antar keluargane. Dadi cara wong bebojoan ya lanang wedok iki dilalahi mergo barokah salat fajar niki ora tau padu. Dilalah nek sing lanang ki rada nesu sing wedok teko lunga. Dadi ora krungu ta. Engko nek sing wedok sing nesu sing lanang ya teko meneng wae. Ora tau persulayan. Niki mergo barokah salat niki mau salat fajar. Njur sing nomor 3 uang iki mau mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah arep diparingi mati sing husnul khotimah. Sing nomor 4 krana matine mati husnul khotimah niki bakal dipapakake nang swargane Gusti Allah.
Wis kelingan apa urung ya Bu? Mun kemutan nggih. Salat napa niki wau? Salat fajar. Lek nglakoni salat fajar niku sak lebare adzan subuh. Lebar adzan subuh njo salat fajar 2 rakaat. Wacane Imam Ghazali mari ketentuan rakaat awal lebar maca Fatihah njur maca surat Alam Nasroh. Sing rakaat ping pindho lebar Fatihah maca surat Alam Taro. Nek sampun rampung salam anjur terus maca Fatihah pisan, ayat kursi ping pisan, njur istighfar. Terus antarane ana diwacake Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi sak akhire. Ping 3 njur nganggo diwacake sholawat ulul azmi kuwi ya ping 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa Adama wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin sholawatullahi wassalamuhu alaihim ajmain. Iki ping 3. Nek sampun niku njur diangkat tangane ndonga. Allahumma Robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa Robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma ajirni minan nar. Ping 7 njur ditambah Allahumma adkhilnil jannah. Muga-muga kelingan mulai sesuk-esuk do iso nglakoni. Allahumma kula ya lek matur ngene kula ya ge ajar. Dadi ora wani nek ngandani karo sampean wong sampean wis luwih. Ya, dadi kula ni ya ge ajar pendak esuk iki ge ajar. Iso nglakoni salat fajar kan kudu lek tangi ya. Ha nek sampean lek tangi jam 6:30 ya iso salat fajar. Ha iku jenenge fajare fajar Benggala. Iya bener. Dadi wong nglakoni salat fajar iki paling telat lek tangi iki paling telat niku jam 5 istiwa niku paling telat. Jam 5 istiwa niku paling telat. Mula muga-muga awake dhewe le do telaten ngaji karo Gusti Allah diparingi hasil ilmu sing manfaat. Wis paham ya Pak ya? Sing nomor 1 mau salat apa mutlak nang dina Jumat kanggone wong lanang-lanang. Nggih. Saben rakaat kulhune ping pira? Yes. Nek kuwi mono ora manggo donga anggere rampung 4 rakaat teko ya Allah Gusti muga-muga kula paringono husnul khotimah, husnul tok. Wong Kanjeng Nabi ora paring ulang dongane kok. Ha nek sing salat fajar niki pancen lebar salat wiridane iki sing paring Kanjeng Nabi niku. Sak dongane niku sing maringi piwulang Kanjeng Nabi. Nek salat mutlak nang dina Jumat niku lebar salat ora ana wiridane lan ora ana piwulang dongane Kanjeng Nabi. Namung salat. Dadi cuma ndonga ya teko ndonga dhewe. Ora iso cara Arab ya teko cara Jawa ngono wae kok. Ya Pak Pujo ya. Wong pancen wong Jawa. Ya napa? Nah, nikilah ingkang saged kula aturaken. Terus muga-muga diparing ana berkah Gusti Allah. Nyuwun pangapunten nalika dina kala Ahad wingi panjenengan sing do rawuh mriki kula ora iso nemoni. Sebabe kula niku diapusi kalih anak-anak kula. Dina Setu lebar luhur kula lak direh-reh kalih anak kula bah ben sesuk iso enonan. Saniki Abah monggo tak derekke nang rumah sakit Subhanul Waton. Ha napa? Ha niku mangke kersane diinfus men rada ana kesehatane wong Abah niku ketelasen cairan. Ning engko bali nggih wangsul. Oh ya. Nek engko bali ya gelem.
Estu kalih anakne dibeto teng mriku. Terus ampun kirane dokter niku sing dikethik kalih anak niku. Kula begitu mlebu dipasang enfus niku awit lebar dhuwur niku nganti tekan maghrib niku wis entek 3 botol. Tekan maghrib pun tekan 3 botol. Monggo ijeh ana 3 botol meneh niku. Banjur terus lebar maghrib dipasang meneh. Nganti tekan anten barisa niku, dadi tekan barisa sedek 4 botol. Terus lebar isa niku bar entek sing nomor 4 niku dipasang malih 2 botol. Niku iki lek arep bali terus priye? Wong wis lebar isa janjian. Niku kula bareng teng mriku niku ditinggal lunga kalih anak kula niku. Masyaallah. Do edan iki. Terus Gus Usup dalu-dalu nilai kula. Terus kula teko muni, "Sup, dalem aku ki lek rene iki dipameri kowe lek gawe rumah sakit anyar iki to." Wajan iki sentimen karo wong tuwa. Pun bapak wis diatriyen mangke NU-nane nginjing tak rampungane kula kalih Mas Sowam. Pokoke bapak istirahat riyen. Aku peksa kula ya ora iso melu NU-nan wingi niku. Mergo diapusi kalih anak niku. Muga-muga ikhtiare lare-lare kula diparing ana hasil. Kabeh iki kanggo ndayuh kemanfaatan. Lan kula menan nuwun sewu sakjane nek cara ngene iki lak ya ora lara ya Kang ya. Jan waras. Nek dong teko larane niku kok ya teko ora waras to kula niku. Lah wong arek jagonge ra kongang niku. Nek dong teko larane niku jagong niku ajeng tangi ngadeg mboten kiyat. Nek lek umat niku pas teturun ajeng jagong mboten kiyat. Mongko niku saben dina, Kang. Masyaallah. Wis muga-muga diparing ana sabar. Kados-kados niki kalih anak kula sesuk Jumat iki isih digawa nang rumah sakit Semarang malih niki. Nek aku njaluk supaya aja nginep nang rumah sakit ku gedunge apik ning jan ora kerasan kok, Kang. Nggih mboten. Iki esuk Jumat iki gawa nang Semarang malih. Ajeng diobatke wis tak manut lah karo anak-anak. Engko timbangane do nek muni wong tuwa kok rewel ngono ya malah lara atine. Nggih, donga panjenengan tak suwun muga-muga kabeh diparing ana kemanfaatan. Kula nek diparingi mari sing nggawa kemanfaatan. Panjenengan iso bareng-bareng kalih kula pendak Selasa do barengan ngaji. Nah ya Pak ya. Kita datang tiang sepuh kalih niki kewajiban bekti, bagusi, bekteni. Lah nek isih urip ya mestine lek bekteni wong tua mau dibekteni cara wong urip. Lah nek bekteni cara wong urip Kanjeng Nabi apa Allah le dawuh imma yablughunna indakal kibaro ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma ufin. Nek wong tua isih sugeng iki kula sampean lek bekteni ora kena omong keras nang ngarepe wong tua. Karo wong tua kok nyentak-nyentak li mboten pikantuk. Upamane wong tuane niku wis rada sepuh. Talingane wis ora patek tengen. Niki nek kula sampean nang adoh dundang karo wong tuwa. Upamane nang ngoten niku mboten pikantuk semaur saka kono. Ngopo ngono mboten angsal. Nek diundang karo wong tuane pancen wong tuane wis rada suda pemirenge nang kadohan iki diundang kula panjenengan iki nyedak sik nek wis tekan ngarepe wong tuwa gek matur wonten dawuh napa niki aturan Allah lho niku
Dadi ora kena kok jawab saka kadoan. Nang ngopo? Wis dijawab ngono ki ya ora krungu wong pancen iki wis rada dundang meneh. Nang ngopo? Ya ora tetep urung krungu wong pancen wis rada sudo. Mandang wis ping 3 dundang meneh. Nang cerewet. Wah, Masya Allah. Karo wong tuwa kok ngenekke cerewet iki jane kula ngari dosa mughaladzah tenan iku. Wong awal ngendi kok walatan haruma ora oleh kok. Niki angele kula sampean bekteni wong tuwa. Nek wong tuwa niki tasih sugeng kok kula panjenengan ki kagungan dedaharan niki cara aturane kula panjenengan ora kena ndahar daharan sing diadep kuwi sadurunge bapak ibu iki diaturi. Niki cara aturane tata kramane anak karo wong tuwa menurut Al-Qur'an ngoten niku. Ning nggon aku ana kok Kang. Duwe anak wis dibojo anake niku. Yen wong tuane jek urip sing dadi siji sak omah. Niku anake niku nek dong duwe panganan terus tuku saka pasar kok ya kober-kobere tegel-tegele min teko dipangan wong loro lanang wedok bapakne mbok niki jan tanpa diaturi manang mung diwerohi kulite karo buntele tok. Masya niku wong nggon aku yu sing mbok sing marake ngono ku mbok sing mantune sing lanang mbok mantune sing wedok niki kula sampean niku nek dadi anak kok mangan wong tuane urung diaturi kok ades mangan niki kula panjenengan termasuk ora bekti karo wong tuwa cara patrapan hukum tetep dosa lho niki aturan Allah kados mekaten mila monggo awake dhewe ditlateni lek do selapanan NU ben ngerti tata carane urip, tata carane nyembah karo Gusti Allah lan rentetane nyembah karo Allah niku sakwise kita njungkung nyembah Allah karena isih ana wong tuane kita diwajibake bekti nyang wong tuwa. Adine wong tuane mati niki pripun? Kula kemutan setunggalipun hadis nalika Kanjeng Nabi sampun hijrah dateng Madinah. Sasampunipun Kanjeng Nabi hijrah dateng Madinah. Nek Kanjeng Nabi wonten ing pengaosan ngaten menika ngendikaaken kowe kabeh padha bektiya karo wong tuamu. Niki salah setunggalipun sahabat wonten ingkang matur. Kanjeng Rasul napa panjenengan dawuh anak kadawan bektos dateng tiang sepuh iya kepareng kula matur menawi tiang sepuh sampun pejah napa kula sebagai anak tasih kewajiban bekti sing ditakoke niku nek wong tuane mati iki saya wajib kebekteni apa ora. Kanjeng Nabi ngendikanipun kok keras sanget isih ngoten ora kok menteko meni ijeh niku ora isih najan wong tuamu mati kowe kewajiban bekti karo wong tuwa. Ha krana sahabat ingkang matur niki pancen urung ngerti tata carane mbekteni wong tuwa sing wis mati lajeng matur dhateng Kanjeng Nabi caranipun mbekteni tiyang sepuh ingkang sampun pejah menika kados pundi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh bisedekah kowe ngetoke sedekah diweke sapa tangga teparu sanak dulur fakir miskin ora semang maca apa-apa teko neke sedekah atimu niat ingsun sedekah ganjarane tak kirimke bapak karo simbok niki naminipun bekti dateng tiang sepuh ora mang maca apa-apa. Sahabat matur malih menawi mboten kuwasa sedekah Kanjeng Nabi awit mboten gadah bondo anggen kula bektosi tiyang sepuh ingkang sampun pecah kados pundi. Kanjeng Nabi dawuh fabi ayatin minal Quran wong tuamu sing wis mati iki kok wacana ayat-ayat Quran syukur 30 juz waca kabeh nek kuat. Wah mboten kiat ayo surat Yasin kepanjangan surat Ikhlas dereng apal. Tak pikir-pikir nek wong Islam arep bekteni wong tuane maca Ikhlas kok urung apal. Iki pancen wancane wong Islam wis wacake surat Ikhlas iki panjenengan. Ayo to nggih.
Niki dawuh Nabi lek bekteni wong tuwa sing wis mati kon diwacake napa? Ayat-ayat Quran. Sahabat niki matur malih. Menawi mboten kuwasa maos ayat-ayat Quran Kanjeng Nabi, anggenipun bektosi tiyang ingkang sampun pecah kados pundi? Kanjeng Nabi dawuh, "Fabi kalimatin thayyibah." Mongko wong tuamu sing wis mati iki kok wacana kalimat thayyibah, la ilaha illallah, tahlil. Jadi diwacai tahlil itu termasuk bektinya wong tuwa. Meng ana dawuh ana tambahan kula manggihaken dawuh Imam Syafi'i sing ditulis nanggone kitab Iqna juz 2 Qurasan akhir. Kula manggihaken dawuh Imam Syafi'i, nek mbekteni wong tuwa sing wis mati nganggo diwacake ayat Al-Qur'an, nganggo diwacake tahlil, iki sak rampunge maca ayat Quran, sak rampunge tahlil kudu dianani donga kirim. Nek ora nganggo donga kirim iki cara pendapat Imam Syafi'i ora tekan kan. Dadi sawise maca ayat Quran terus maca tahlil rampung iki terus diangkat tangane. Nek cara kiai atau kaum kalek donga cara Arab wong iso. Allahumma balligh waj'al wa awsil wa taqabbal misla sawabi ma qara'na fi hadzal masjid min ayatil Quran wa min kalimati thayyibah lan sapanunggalanipun ila hadrati ruhi sapa niku nek ngerti nek iso cara Arab. Angin kadang-kadang ana to ya Kang sing ora iso ndonga cara Arab ya. Sapa? Nek ora iso cara Arab, nek cara kula ya untung pancen wong Jawa. Mbahne ya Jawa, bapak mbokne ya Jawa, anak-anak ya metu Jawa, yang ora ana sing gembel kok. Ah iki ya tenan bar tahlil ya dongane teko cara Jawa. Donga ki anggere dikawiti nganggo selawat, ditutup nganggo selawat, senajan cara Jawa, cara ngendikane Kanjeng Nabi tetep ditampa karo Allah. Rampung maca tahlil, rampung maca ayat Quran. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah Gusti, anggen kula maca ayat Quran, anggen kula maca tahlil, mugi ganjaranipun yen paringaken bapak biyung kula ingkang kalih-kalihipun sampun bangka. Seda kok bangka lali. Seda ngono ya Kang. Muga-muga panjenengan paringi ngapura. Anggo terus ditutup nganggo selawat niki tetep donga kula mbiyen sing kok niki bakal ditampa karo Allah. Ha timbang donga cara Arab ning ora ngerti manane lak mender mimil tok atine ora patena iso semende nang Allah. Leres mboten? Oh donga wah jan fasih. Perlu menjal wa ausil. Ana takoni, "Kang, kenapa?" Kowe ngerti manane lek ndonga mboten jan ora cocok niku. Nek cara kula panjenengan ora ngerti manane donga cara Arab, ha itu kok cara Jawa ngono wae. Anggere dikawiti nganggo selawat, ditutup nganggo selawat, tetep donga niki dijabahi karo Allah Subhanahu wa taala. Ikilah kula panjenengan kewajiban sing nomor loro sakwise nyembah maring Allah ingkang pertama, ping pindhone kita nika urip nang ngalang donya diwajibake mbekteni dhateng tiyang sepuh. Senajan wis seda upamane paling ora nek pendak malam jemuah bapakne mbokne ki ditahlilke paling ora. Syukur-syukur kok pendak lebar maghrib kirimi Fatihah ora ketung sepisan, wah niku luwih utama nuduhake anak bekti dateng tiyang sepuh. Nek paling ora niku nek kula sampean iki bekti karo wong tuwa ni anggere lek salat 5 wektu iki ajeg saben-saben lebar Fatihah niki paling ora mesti njalukke ngapura dosane wong tuwa ya Kang ya. Wah anggere wis tekan walot dolin ngono kan yo ditambahi donga muni piye? Rabbi ghfirli wali walidayya. Niku termasuk kula sampean bekti nyang wong tuwa. Wong njalukke ngapura dosane wong tuwa loro. Niki dawuhipun Allah nang Al-Qur'an ya pancen kon kudu ngono kuwi.
waghfir lahuma jana adzulli minar rahmati sak piturute niki ayat kan nggih saking menika monggo kita sebagai warga NU mbekteni karo wong tuwa sing isih urip ya dibekteni cara wong urip mbekteni wong tuwa sing wis padha sedo ya diwacake ayat Quran ditahlilake. Dene masalah tahlil niki memang teng kalangan Islam dhewe berbeda pendapat nggih ana wong Islam sing berpendapat tahlil kuwi tetep dianjurke diprayogake dikulinake malah ana sing ngandhake diwajibke ning ana sekelompok umat Islam tidak perlu tahlil, tahlil itu bid'ah dolalah ya ono terus ditambahi meneh wong mati ora perlu dikirim ora ditulung dina ora pitung dina 40 dina ora kuwi kabeh bid'ah dolalah monggo monggo nek sampean arep melu sing tek-tek bid'ah dolalah monggo nek cara kula wong mati luwih-luwih wong tuane dhewe niku selagine tiyang sepuh kita niku pancen wong Islam senajan toh ngibadah iki ora patek jejeg lah ana ta ya Kang ya Islam nek salat ki jan teko nek dong kober ngono wae niku selagine tiang sepuh kita menika kok Islam senajan kasarane lek ngibadake jan englak-englek niku kula sampean sebagai anak nek wong tuwa niki pun mati tetep dikenake njaluke ngapura dosane wong tuwa niki wae ning senajan wong tuane dhewe nek pancen ora agama Islam tekan mati ora netepi agama Islam kula panjenengan sebagai anak niki dipun haramaken ngirim lan njaluk ngapura dosane tiyang sepuh niki Al-Qur'an sampun memberikan penjelasan kok sing dicontohke wong tua mati sing ora netepi agama Islam diharamke njaluk ngapura dosane ingkang damen contoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini nabine Allah Khalilullah kekasih Allah ning ramanipun ingkang naminipun Pak Azhar niki lak mboten nyembah Gusti Allah lha nyembah reca wong reca ingkang dipun sembah ramane Nabi Ibrahim niku dipajang nanggon kiwa tengen Ka'bah zaman semanten niku jumlahe ana 360 brahala dipajang nang kiwa tengen Ka'bah niku sesembahane ramane Nabi Ibrahim. Lah mula nalika ramane Nabi Ibrahim niku sedo, Nabi Ibrahim lan nyuwunaken pangapura dhateng Allah. Waghfir li abi. Innahu kana minadh dhalin. Gusti mugi miyan paring pangapura dhateng bapak kula. Awit bapak kula tiyang kesasar. Tapi Allah le ngendika ora iso Ibrahim. Senajan kuwi bapakmu ning mungsuhku senajan kuwi bapakmu ning ora nyembah aku lah nek kowe anake ning kowe kekasihku wong kowe nabiku utusanku niki Nabi Ibrahim niki mawon dadi nabi kasih Allah bapake ora Islam njaluk ngapura ditolak kok nek bapakne niku tiyang Islam kula panjenengan tetep dianjurake bekteni njaluke ngapura dosane tiyang sepuh senajan tiyang sepuh sampun pejah paham mboten lah niki nalika semanten sahabat lek matur nek tiyang sepuh sampun pejah kula anggenipun bektesi kados pundi ya kuwi nganggo ayat Quran nek mboten kuwasa ngangge ayat Quran fa bi kalimatin thayyibah kon macake tahlil sahabat niku lek usul niku jan nganti tertil banget. Sakwise ngusulke nek ora iso maca ayat Quran kon maca kalimat thayyibah niku ya jadi takoke to. Upami Kanjeng Nabi ya mboten kuwasa mawi kalimat thayyibah. Aku jajal tak njaluk mupakatan karo sampean, Pak. Kira-kira nek cara sampean ndak ya ana wong Islam kok ora iso maca la ilaha illallah ki ana apa ora kira-kira? Nek cara akal ya ora ana to nggih. Ning bareng tak teliti bener-bener
sahabat niki cerdas. Jebulane kok ana to Kang wong Islam ning ora iso maca la ilaha illallah. Napa nggih wong bisu kok. Wah nek ngono sahabat iki ya cerdas ya. Nek mboten kuwasa maca la ilaha illallah. Kanjeng Nabi ngendika, mungko bapakmu mbokmu sing wis mati kuwi kok jalukno ngapura dosane maring Gusti Allah. Dadi upamane ora iso sedekah, ora iso maca Quran, ora iso tahlil, ayo teko jaluke ngapura. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan paring pangapura dhateng sedaya dosa kula lan dosanipun bapak biyung kula ingkang sampun seda. Ngono kuwi kena, Kang.